juga Neng Mei. Come on. Kita bisa joget bareng di sini ya. Boleh. Asik. Kalau joget bersama di sini ngapuruyuk. Nuhin. Puas tuh. Momo Dosa Bijar Wananas ini Wananas ini Pulang karo laki ngomong gawe salah rumah sakula kula duwe wong tua. goyang salit Wios Ajun joget pinguin Dipegating lagi alhamdulillah sun keder baliki lelelele li duwe umah arep ngeprangi sapa yen masih urip mimin lan mama beli mungkin sengsara Mama Taiwan come on gila-gila lagi nekuna durung gawe salah rusak jiwa raga kunaon aden ora setia saya akan setia tikungan ada Mama Taiwan Neng Mei kula karo laki Karo rowo emong gawe salah Au rumah sakula kula duwe wong tua. Mama Taiwan dipegating lagi sun keder baliki li duwe umah arep ngeprangi sapa yen masih urip mimik lan mama li mungkin sengsara kesiksa diri kula dipitnah lagi durung gawe salah salah tanpa bukti mah anden ngajari rapi aduh tobat Mama Taiwan gila-gila eka lagi nekuna durung gawe salah
Bere-bere